Ya, ini mau mencoba tanpa FPV dulu, cari CG. Ngetrim. Lu Mas kok kayak basnya gur cilik ya, peyonanku. Apa nih? Anu ne bane 7 cm opo piro kae? Kok enek sing 7? 8. 8 dong. Era 9 dong. Nggonanku sono nek omah Itu keturunan. cilik iki. Keter nang nggon asbal. Keter. Anu keter bane. Ya. Kamerane nang buka. Aku tak tutke kanggo pesawat cilik. Iki ngetes gambare aman ora rono gambare. Cek pening Mas. Pening. Ora Nih Mas Sandu ngetrim. Pening banget. Mulus berarti ya. Tapi sing ngematke Ora kata para blesen kira mulus. Go karo tak coba rada ado. Dadi men iso estimasi pas terbang. Cek loro apa Mas? Tahu apa? Pesawate nek iki Mas. Iki gambare sik konek. Sik, sik. Konek no. Ora buat ya, ora garing-garing. Nah, iki lagi dirasani. Rasane piye? Lho, cedak kok malahan. Nek ndure pas kok masalah. Iki Kepior lho Mas. kepior tok tapi nek mau. cek ketok ya. Nah, iki dirasani mah kepior iki sik. Iki normal biasa pada. Coba arah rono. Tak jauh. Iya Mas rasake dadi pilot. Heeh. Tapi ora geter ya. Ora kanan sini. Ora. Gantian sih. Coba sih. Pengen juga. Ini gantian nih. Wis gantian. Oh, saya belum muter. belum dong. Malah digilir. Anu lepas Mas, lepas. Jangan. Ora apa-apa sing Lopas itu gak pusing. Lopas gak pusing. Ini loh, Mas Ando aja aman kok. Ya kita masih. Kita lagi gitu. Gas Mas, rodok gede Mas, kena angin dan. Aku nyingir wis. Lepas sih. Mantap, guys. Landing sih, Mas Batri. Wis enak kok. Aman ya gambar ya? Aman. Ini berarti take off Lah kok kulon hitam. Jaluknya. Ini lho pesawat sih. Landing ora sing kono to, Mas. Sing kene. Wani iki. Mantap. Kanan ki, Mas. Kanan ki, Mas. Iya. Aman. Mantap. Aman. Aspalan aman. Betul toh. Wong barang
Aku kan mlebu kono ketutup. Tak rekam, Mas. Tak rekam nganggo kamera biasa juga iki. Enak itu blending. Cuman aku kan